Ma, Dalem ayang papi. mama lagi apa iki? Lagi pargoy. Pargoy apa? Genah nyuci piring kok pargoy. Nah kok masih tanya lagi ngapain? Oh, jelas-jelas mami cuci piring loh. Itu makanya mata itu ditaruh di wajah, jangan di dengkul. Mataku tak kayak bun-bunan ora nang dengkul. Jelali lho minggu bengi maljum lho. Tahu lah malam Jumat kenapa? Duh, malam Jumat kok kenapa? Malam Jumat itu nanti malam Tommy kok. Ya malam Jumat itu ya malam, tapi gak ada malam Jumat atau sore-sore jam 3 gitu loh. Maksudku ki nanti malam ki nyicil lho, Mak. Wis dong ora to. Nyicil gimana toh? Lek ngawur. Wong nyicil gimana? Iku udah takon marahi meneh Tommy. Sarungmu itu lebih ganti yang celana sana loh. Wegah penang nggo sarung ora ribet. Ini kompretmu lek terbang gimana? Terbang yo ben to kok. Nanti malam mami mau pakai apa? Ah, yo pakai mrite papa, oh, mosok pakai apa? Udah mandi sana loh. Yo tak mandi, pokoknya nanti malam aja lali lho. Iya ya Allah, kok kakean omah. Mbak, sampean rondone selamat toh? Yo, sampean kok ngerti ya, Mas? Yo ngerti lah, aku lo kenal karo Slamet. Padahal kuwi rahasia lho we. Rahasia lak kanggo wong-wong toh. Kanggo aku yo ora. Sampean kok iso ngerti nek aku ndek biyen tau rabi Mas Slamet. Lah wonge lho cerita nang aku, makane aku ngerti. 2 tahun Mas aku dirabi karo Mas Slamet kae rumahmu. Lah kok kilat men toh? Kok morong tahun nih? Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho, mbok rasah dieling-eling. Sing ditopo cahe saiki. Lah nyapa toh kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu toh. Jan, gak nguati wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora yo kewalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah digetuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek ya ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus ya ora mampeh, karo Mas Pur ya ora enak, karo Mas Imam ya ora puas. Wis to nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Rande pacar kowe, Mbak. Oh, Rande pacar. pacar matamu. Bojomu nendi? Kodar. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah disiksa-siksane apa wae? Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. di apa? Ayo apa? Diket opone diketok. Ayo apa dah? Balik Sing nyolongan, ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dhewe. Kok pikiran dhewe iki lho. Lah apa nyatane? Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau.
Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mabut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambut rasi lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanange uripe hampai mergo gak duwe dhuwit lho. Plonga-plongo tolah, toleh. Oh, kowe sapa? Aku Nini. Adimu? Nunu. Lah bedane Ninik karo Nunu. Nek Nini kuwi rada putih ngene iki. Lah ya Nunu. Nunuke ireng. Iki piye to? Ra mudeng. Lah ya adikku ki adik kembar ki jenenge Nunu. Ki ra mudeng ki jan. Piye ta saiki? Sik, iki genah-genah. Iya. Jenengmu sapa? Nini. Adimu. Adikku pas kembar kaya aku jenenge Nunu. Lah bedane Ninik karo Nunu. Lah ya nek Nini ki rada putih. Nunu. Nunuke ireng. Piye? Wah ki ra mudeng ki. Bedane ora mung kuwi tok. Nek Nini kaya aku kan rada kempot. Oh, Ninik ki kempot. Kempot. Kaya Nunu. Nunuke tembem. Iki aja sumpah sampe ngono ki lho. Lah kowe iki omong aku. Lah iki wong ciri kasih. Ra percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis, Terus tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kreditan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono ki jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kok golek utangan terus. Aku ora iso. Sing lanang gak iso nyauri kur menenge. Dong kita deloke bengi iki sing sugih ibu-ibu. Kuwi sugih. Wong lanang ketok melarat-melarat. Tobat tau. Ibu-ibu ketok sugih-sugih, wong lanang melarat-melarat. Ngene iki nek sing ngomong, cangkemmu ora penak lho, Run. Kok sing sugih ibu-ibu lah deleng wong lanang pancet ae kupluk ireng tok wae. Putih ya jajane wong umroh. Kumploke pancet ireng tapi nek ibu-ibu. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus Menghilangkan stres. yo Menurunkan berat badan. jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Engko ae ya. Joto jajal. Engko ae sik turu-turu gitu. Tak kandhani. Diomongi apa neh? Rabi rondo po enak. Sing diomong penake nggo ndi? Kowe percaya ora? Ya ora percaya wong urung tau nglakoni. Ora gagak marahi masak, wis pinter masak. Trimo masake ora rondo tok to sing iso. Ora gagak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Ngono. Lah nek masalah Malah jago Mas. Piye? Pilih perawan apa pilih rondo? ya pilih rondo no. Rondo kan selalu terdepan. Wah, ning omahe aku dodol tempe mendoan. Wus. Wah, jenengan ra tau ngrasakne tempeku to? Wah, jenengan ning ngrasakne. Mumpung dereng kebacut ampun. Lah ngopo? Tempene bosok, Pak. Gak bisa. Oh,
kula kenal kalih Eka niki teng pasar ceritane riyen. Iya, iya. Mriku dodol tempe, kula dodol manuk. Lah manuk kula mabur notol tempene Eka, lenger, Pak. Ngungkuli corona. Mergo tempene bosok niku wau, Pak. Pun jenengan nek ditawari tempene Eka, ampun. Iki ora usah memberitakan kabar hoak kuwi jenenge kan jatuhkan apa jenenge daganganku. Ora, pokoke aku kudu menyehatkan bangsa. Lah pokoke bangsa iki ora entuk mangan tempemu. mergo Bosok tempene. Lah salahe manukmu sing dridis kok. Lho. Ngerti tempe tak delok ditotol. Pokoke takon nginguk tok kok jano kok. Mikir rabi. Rabi prayangga modal to, Ndes. Manukmu mbok kathoki ora nang mbok pakani dosa. Iya, Ndes. Tapi aku cek mumet iki lho, cek anu mikir nang suran iki lho, Ndes. Aja mikir masalah angsuran. Ora dipikir ya diuber-uber det kolektor aku, Ndes. Blok iki meni piye? Tak tutupi. Beh, tenan iki, Ndes. Suwun ya, Ndes ya. Buat triplek. Gancuk tak kira tenanan, Ndes. Aku wis semangat iki mau. Gak suka aku. Aja. Cuacanya wadem. Enaknya nyapa ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapa enaknya. Ijlik Bakso. Enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane. Enaknya bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing ngono lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, aku ngomong bakso, ora liyo-liyone bakso. He. Ayo bakso yo, bakso. Lakter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo bikin bakso yuk. Anja. Bi. Bahasa Inggrisnya bisu makan belut ya apa to? Aku tekok rono rene urung nemu jawabane. Awakmu iso apa ora? Nyamong nyenyenyenyenyenye. Lah nyapa kowe iki malih bindeng? Sik, Lah arep nang ndi kok sik iki? ora ora nek aku ki MMKN to ya. Apa neh wi? Kok lagi krungu aku. Maha mengetahui komentar netizen. Sopo ya? Ari Iwan. Lah. Sik enteni, tak pikire. Iya, aku ya sabar kok ngenteni. Maha guru dalam bayi dalam kurung otak komputer akan memikirkan jawabannya, tidak mungkin salah. Yo ndang lho nek iso. Sini anak muridku ki nek salah. Lah nyapa ngono kuwi? Komputer iki. Lah kok canggih men. Piye? Wis nemu burung jawabane? Wis enek jawabane. Yo ndang nek wis enek. Bisu. Ditulis. Lah nyapa dadak ditulis barang? Diangen-angen lo iso. Bisu. Wi, mut. Tulisannya mute. Bacane mut. Iya. Lah nek makan. Makan kui. Eat. Belut kui. Il. Jajal digabung. Bisu makan belut. Artinya dalam bahasa Inggris adalah mut itil. Apa mau? Bisu mut. Makan it. Belut il. Mut it. Mut it. Anja. Ya nek minimal ki nek gedhi dawa bengkong atos durasi lama bergotri ku ya mantep kuwi, tapi golek-golek ngono kuwi angel. Ya toh, kudu didelok sik ciri-ciri laki-laki yang sentolopnya bagus sih. Ini tante mau bicara masalah ciri-ciri laki-laki yang sentolopnya bagus. 1, dhuwur wonge ya toh, kuru.
Ya aja lemu-lemu. Terus jempolnya gede. Iya toh. Dirungokne kupinge dijembreng ya. Iki drijine iki bengkong. Gede bengkong ya toh. Pupune iki cilik. Aja sing gede-gede, aja sing ndek bokong ya. Wong lanang iku nek bokonge gede manuke cilik. Ngerti apa ora? Rungokno iki kupinge dijembreng. Ya rada sangku. Terus ki gulu menjinge iki sing gedhi. Dadi nek nggih ngelek ngono kae sama kleker. Nalo dari nalo nyang pang bisa ngalih pes pang bisa ngurus umah pang bisa ngatur pes pang bisa ngurus banton pang bisa masak pang bisa mepayas pang bisa sabar pang bisa ngalah pang harus bisa mah betelah. Nyonya, aku minta naik gaji. Kenapa mesti seanakan gaji kamu? Lagian kamu kerjanya malas. Ada 3 alasan, Nyonya. Pertama, saya membersihkan rumah lebih bersih dari Nyonya. Siapa yang bilang? Tuan yang bilang. Awas dia. Kedua, saya masak lebih enak dari Nyonya. Siapa yang bilang? Tuan juga yang bilang. Dasar dia. Ketiga, saya diranjang lebih hebat dari Nyonya. Apa? Tuan yang bilang juga? Bukan Nyonya, si Rasid, supir Nyonya yang bilang. Katanya Nyonya kurang hebat diranjang. Kamu minta naik gaji berapa? Kita bicarakan ya. Langit kuwi dhuwur, samudra kuwi jeru. Jadi jangan mencintai seseorang setinggi langit jika tidak mau terluka sedalam samudra. Kandiani kok ngeyel. Aku wis kulino didoni ya. Kulino didoni. Waduh. Kok malah kulino didoni? Monggo aku ndek bengi bareng itu. Carane piye carane? Yo ngene lho. Iki ra dadi-dadi kok. Wis membengi ditinggal turu ra dikeloni. Lho jare kon turu gase. Lho maksudku ki turu awan ra turu bengi gase. Turu awan piye to? Ya turu sore aja bengi. Bengi kan aku ditinggal turu. Lho membi tak keloni no kok. Nek tak gugah ya ra mbok keloni kok. Lah karep njaluki sing kepiye? Yo gak juga aja gasik-gasik turune, tapi engko bengi aja bengi-bengi le turu. Nah, aku wis turu awakmu ya kudune turu. Ngono kok ngono lho, menange dhewe ngono kok. Ya ora aku mbok tinggal turu rambut demek, rambut los-los. Lah mbok yo ngomong nak pengen ki. Lah aku wis ngodo-ngodo ora peka. Ngodo-ngodo piye lho ora ngomong kok ngodo-ngodo tok. Demek-demek lho. Demek-demekmu Wis saiki yo. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jenom to, Dik. Dadi seminggu ya jek kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger badinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Piye to?